Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala ma'alifu rahimakumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aw yamsi ilal kanaisi ma ahliha bizayyihim minaz zananir wa ghairiha. Aw yulqi waraqatan fiha. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Au yulqi utawa nibaake sapa wong. Au yulqi utawa nibaake sapa wong warokotan ing kertas. Warokotan ing kertas fiha kang iku ing dalem warokotan. Fiha kang iku ing dalem warokotan syai'un utawi suwiji-wiji. Syai'un utawi suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Au yulqi utawa nibaake sapa wong warokotan ing kertas fiha kang iku ing dalem warokotan syai'un utawi suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an awil ilmi syar'i utawa ilmu syar'i. Awil ilmi syar'i utawa ilmu syar'i. Au ismillahi ta'ala utawa asmane Allah ta'ala. Au ismillahi ta'ala utawa asmane Allah ta'ala. Au ismi nabiyin utawa asmane nabi. Au ismi nabiyin utawa asmane nabi fi mustakzarin ing dalem perkara kang jember. Jember gilani fi mustakzarin ing dalem perkara kang jember. Fi mustakzarin ing dalem perkara kang jember walau tahiron senajan iku kang suci. Walau tahiron senajan iku kang suci. Kabuzakin kaya idu. Kabuzakin kaya idu wa makhotin lan umbel. Wa makhotin lan umbel. Wa buzakin wa mukhotin lan umbel. Dan seperkara yang bisa menjadikan sesuatu yang menjadikan kufur keluar dari Islam dengan sebab fi'lu yulki warokotan fiha syai'un minal Qur'an, yaitu meletakkan sesuatu, meletakkan kertas utawa sesuatu yang mana sesuatu itu terdapat tulisan Al-Qur'an, terdapat sebagian dari ayat Al-Qur'an. Kalau dikatakan Al-Qur'an ya berarti memang qasdu penulisannya itu untuk menulis Al-Qur'an, untuk dibaca. Mungkin nenek kertasan suwek sangka Al-Qur'an utawa enek wong ngapalne ayat ditulis tinggi apalan, ditulis di sebuah kertas sehingga ini nanti juga bisa disebut sebagai Qur'an. Maka orang yang meletakkan, meletakkan sesuatu yang terdapat ayat Al-Qur'an diletakkan di sesuatu yang menjijikkan, baik itu perkara itu sesuatu yang najis ataupun suci. Jadi meskipun enggak najis, meskipun sesuatu itu adalah sesuatu yang suci, contohnya kayak umbel, enek wong bar ngidu terus enek kertas sing enek tulisane Quran dideleh kuno. Jadi enten itu terus kertas niku didelehne ning idu-idu sengaja. Nah, maka orang yang seperti ini bisa dikatakan kufur dengan sebab perbuatannya tersebut. Dengan sebab
perbuatan. Jadi dengan sebab perbuatan dia meletakkan sesuatu yang ada Qur'annya itu diletakkan di tempat yang menjijikkan, maka dengan dengan perbuatan ini menyebabkan kufur. Ini adalah dilalah istighfar, dilalah menghina Al-Qur'an. Jadi lek wong liya piye? Wong liya kan kita akan melihat dilalahnya. Kalau dilalah seperti ini berarti menunjukkan itu dia meremehkan atau merendahkan Al-Qur'an. Ini juga bisa menjadikan kufur. Yang nomor 2 bil azmi. Jadi dia belum melakukan tapi masih azm. Engko enek Al-Qur'an aku engko digawani Qur'an karo koncoku, engko tak delehi tempat sampah. Nah, tempat sampah itu kan tempat yang menjijikkan. Dia belum melakukan tapi masih azm, masih niat. Maka niat yang seperti ini juga bisa menjadikan kufur karena ada unsur istighfar, merendahkan atau menghina Al-Qur'an. Bahasanya adewe menghina. Wa taraddud. Kalau tadi yang pertama sudah melakukan ya. Jadi niki kalau di sini dikatakan ilqa, meletakkan. Lah meletakkan itu bagaimana penjelasannya? Yang pertama memang dia meletakkan Al-Qur'an di tempat napa niku yang menjijikkan, niki menjadikan kufur, utawa gurung nglakoni jek niat. Engko lek enek Quran sing digawane kancaku engko tak delehi tempat sampah. Nah ini dengan dia azam seperti itu dia menjadi kufur. Yang nomor 3 taraddud, mider niku ragu-ragu. Napa niku antarane ya utawa gak. Iki enek Quran iki tak buah apa gak, tak buah apa gak. Niki jenenge mider taraddud. Orang yang punya perasaan seperti itu duwe krentek ati sing taraddud, ragu-ragu antarane ngguwak Quran karo ora, meletakkan Quran di tempat yang menjijikkan dan utawa ora dideleh, niki ya bisa menyebabkan kufur. Padahal cek taraddud ya, padahal cek taraddud cek napa iku belum punya pilihan antarane ndeleh arepe niat ndeleh utawa gak ndeleh. Iki enek Quran iki. Iki tak guak ning sampah kok gak, tak guak ning sampah kok gak. Nah, ini memang karena tujuannya napa dia itu ragu-ragu belum menentukan pilihan. Ini sudah menjadikan kufur. Nah, kemudian lagi kalau bahasa di sini dikatakan sebagai ilqa, meletakkan atau membuang. Bagaimana kalau tidak membuang tapi diumbeli utawa diidoni. Jadi enek Quran terus enek Quran didilat terus idune dideleh ditemplekne Quran. Ini bagaimana sama? Jadi ngidoni Quran itu ya sesuatu yang bisa menyebabkan kufur karena ada unsur istighfar, karena ada unsur menghina Al-Qur'an. Terus nyelonjori utawa ngidek ya padha. Enek Quran, wah tak ideke Quran kertas enek tulisane tok diidek. Ini karena tidak punya rasa takzim terhadap Quran tapi punya dilalahnya adalah istighfar, maka ini juga menjadikan kufur. Masih suwekan kertas ini ya. Suwekan kertas saka Quran ning ngisor terus sama idek. Terus iku Quran diidek. Ini maka nanti juga bisa menjadikan kufur karena dilalahnya adalah istighfar atau menghina Quran. Nah terus umpama enek wong niku gak duwe tangan, duwene sikil lek nulis barang karo sikil, sehingga dia ketika menulis Al-Qur'an dengan kaki niki pripun? Nah, lek pancen wonge niku krana udzur duwene sikil lek nulis biasane karo sikil ya gak kena dipaksa kon nulis karo cangkem. Nah, orang itu lek gak duwe tangan kan pilihane loro to ya. Biasane niku sing umum lek gak nulis karo cangkeme nulis karo sikile. Lah niki lek nulis karo sikil boleh apa tidak? Boleh. Tapi tujuannya kudu dibener nih, niate pancen niat nulis Al-Qur'an iso nih nganggo sikil. Oh masih ya gak duwe tangan, isone nggawe sikil tapi lek tujuannya istighfar ya lain lagi. Jadi karena memang dia itu
napa niku tidak punya anggota yang digunakan anggota tangan sehingga bisa menulisnya dengan napa niku jenenge kaki, menulis Al-Qur'an dengan kaki, maka diperbolehkan atau tidak menyebabkan kufur. Kemudian ketika kadang niku ketika ada orang, ini ngomongin kejadian umum sih ya. Kadang niku dadi wong mulang niku ya repot, nyekel Quran marai bocah cilik ayo diwaca. Sing diulang mbok weling rame ae wae. Akhire gregeten. Mbok gregeten iki mulai meneng le. Diomongi pisan pindho gak kena. Quran dicekel diantem nih. Lah orang yang seperti ini bagaimana? Apakah melempar Al-Quran terhadap murid itu bisa menjadikan kufur? Kalau memang kejadiannya seperti itu, ini nanti tidak akan menjadikan kufur. Kejadian sing kaya ngono, dadi melempar Quran krana spontan, krana emosi. Emosi santrine sing diulang beling, diomongi pisan pindho gak kena, gregeten sing pas sing digawa Quran ora sengaja njupuk Quran ya, pancen dhek niku nyekel Quran terus akhire napa lek ngarani refleks diuncalne Quran dingge ngantem santrine. Maka seperti ini belum sampai terjadi, belum menyebabkan sebagai kufur, belum menyebabkan kufur. Tapi khilafiyah ning gone haramnya. Oh masya ngono ya haram, mergane napa kok ngantem santrine kok gawe Quran. Jadi ada yang mengatakan haram, tidak sampai kufur. Nah, mengapa napa niku jenenge? Mengapa hal ini tidak, yang kejadian seperti ini tidak menjadikan sampai kufur? Karena dia melempar itu bukan tujuan istighfar. Jadi contoh-contoh sini dhuwur mang menjadikan kufur. Jadi enek Quran dideleh tempat sampah, enek Quran diidek, enek Quran diidoni. Itu kan karena unsurnya itu istighfar, merendahkan atau menghina. Lek enek guru, enek kiai, enek ustad iki engko emosi santrine ra kena diomongi diantem karo Quran karena memang kebetulan yang dibawa Quran. Unsurnya kan bukan karena unsur merendahkan Al-Quran, kan tidak. Krono emosi sing apa sing dicekel diantem nih lali lek sing dicekel Quran. Tapi ketika dia melakukan itu tidak ada unsur, tidak enek niat menghina Quran, ya spontan ae. Paham ya, bedane paham ya. Tapi lek sampean iki mung tujuane menghina Allah Quran tak antemne ra apa-apa iki. Lah ini jenenge wis bedane. Ini bedanya, karena memang dia spontan akhirnya tidak menyadari yang dibawa itu Quran. Intinya tidak ada unsur istighfar, merendahkan atau menghina Quran, maka tidak menyebabkan kufur. Kemudian ilmu syar'i yang kedua yaitu sama halnya yang disamakan dengan Al-Quran, yaitu buku-buku yang memuat ilmu syar'i. Ilmu syar'i itu apa saja? Ilmu syar'i itu adalah sing umum ya tafsir, hadis, kemudian fikih dan yang lain. Nah kemudian apakah ilmu nahwu, ilmu shorof, tasrif, qawaidul iqlal, kemudian usul fikih bisa dikategorikan ilmu syar'i? Khilafiyah. Tapi dari pendapat niki, Syekh Ihsan niki menukil bahwasanya yang lebih baik itu memasukkan termasuk ilmu alat, nahwu, shorof, balaghah niku meskipun di situ tidak tercantum contoh-contoh dari Quran dari hadis, tidak ada contoh-contoh dari Quran dari hadis, maka dengan murni berupa ilmu alat ilmu alat bahasa Arab itu tetap dihukumi sebagai ilmu syar'i. Jadi kalau dikategorikan ilmu syar'i ya gak oleh kok enek tasrifan diuncalne ning juglangan ya gak oleh. Ini karena tergolong sebagai ilmu syar'i. Nah, ini pomone tafsir diarani ilmu syar'i kan maklum. Hadis diarani ilmu syar'i juga maklum. Lah alatnya bagaimana? Nah, ini juga lebih baik dimasukkan sebagai golongan ilmu syar'i. Jadi untuk menjaga
maka hendaknya tidak diperlakukan sebagaimana memperlakukan Al-Qur'an. Kemudian untuk ilmu syar'i ini ada perbedaan dengan Al-Qur'an. Kalau tadi Al-Qur'an itu mutlak, artinya mutlak itu meskipun tidak ada niat, artinya tidak ada niat niku enek napa niku jenenge enek Quran dideleh joglangan, enek Quran diidoni. Ini murni secara mutlak menjadikan kita kufur. Tapi kalau ilmu syar'i ini ada perbedaan pendapat, bahwasanya ada yang mengatakan mutlak, ada yang mengatakan jika ada unsur istighfaf, ada unsur menghina. Jadi lek enek kitab sing isine hadis, enek kitab sing isine tafsir, enek kitab sing isine napa niku jenenge ilmu-ilmu syariat yang lain, syar'i lainnya, ini nanti ketika dibuang, ketika dilempar, ketika di napa niku diletakkan di tempat yang gilani, ini nanti jika ada dilalah petunjuk bahwasanya pelakunya itu karena ada unsur menghina, maka bisa menjadikan kufur. Berarti artinya ada dua pendapat nih ya. Ada yang mengatakan mutlak kufur, ada yang mengatakan kalau tidak ada unsur menghina gak kufur, lah ada unsur menghina ya kufur. Itu untuk perbedaan dengan antara Al-Qur'an dengan ilmu syar'i. Jadi perlakuannya beda napa? Perlakuannya podo tapi hasil hukumnya berbeda. Atau sesuatu yang ada kemudian ada masalah lagi. Kalau mungkin wong biyen niku nalika wis ora usah wong biyen lah, enek Quran iki mau di napa niku disamaki plastik terus kenekan reget sing napa niku sing nemplek angel dilaki. Terus akhirnya dilakne itu diusuk-usuk. Enek kok gak ya? Lek biasane arepe ngilonan kok ngilone buruk kan biasanya ditempelne itu rono diusuk-usuk karo itu kene. Iki gak orang ngilon, tapi iki kitab utawa Al-Qur'an utawa ilmu syar'i. Dadi samake kandel rono saking jagane enek regete diusuk-usuk karo napa niku jenenge diusuk-usuk karo kain gak kena ditambah itu. Tujuannya apa? Tujuannya ngilangi reget. Kalau ini beda lagi. Meskipun hal itu dilakukan, hal ini tidak menyebabkan kufur. Karena tujuannya untuk menghilangkan kotoran yang menempel di Al-Qur'an atau menempel di ilmu syar'i. Tapi lek iki mang ujug-ujug diidoni ora krana napa niku njaga ben resik, bukan karena lek iki kan lek enek wong ngono kan berarti kan jane takzim, cuma carane sing gak patek bener ngono lek ngresiki karo itu. Tapi kan karena memang unsurnya takzim sebenarnya. Nah, ini kalau ini yang contoh seperti ini karena ada untuk membersihkan itu nanti tidak sampai menjadikan kufur. Kemudian membakar Al-Qur'an utawa Al-Qur'an dilek dingge jimat utawa jadi enek wong pengen jaduk Al-Qur'an dilek. Jadi enek sak kertas diuntel-untel dilek, sak kertas diuntel-untel dilek pengen jaduk. Kalau seperti ini bagaimana loh? Padahal Quran itu tulisan Quran atau Al-Qur'an kertas yang ada Qur'annya itu dimakan itu kan mencampurnya dengan sesuatu yang idulnya ditoknya kan gila nih. Nah ini bagaimana? Kalau memang tujuannya adalah untuk tabaruk, ini boleh. Jadi enek wong pengen jaduk terus perantarane ngelek Quran, boleh. Artinya enggak sampai kufur ya. Intinya enggak sampai terjadi kufur. Utawa krana napa niku jenenge menjaga supaya tidak tersia-siakan. Jadi enek suwekan kertas sangka Quran lah krana ceblok ning ngisor arepe dideleh dhuwur kingko samar kabur, arepe dibong gak nggawa korek, kingko lek disak kuwatir malah
lali terusno keumbah dikon ning jeding malah ra karo-karuan, dhek inisiatif wis tak leke ya tak pangane. Diuntel-untel dipangan tujuane ngreksa ben ora tersia-siakan. Maka hal ini juga tidak menjadikan kufur. Jadi untuk membuang Quran itu tadi, kemudian ada tujuan atau niat membuang Quran atau ragu-ragu membuang Quran, ini mutlak, karena ketika tanpa ada niat, maksudnya spontan dhek buang seperti itu, ini unsurnya adalah unsur istighfaf atau menghina Al-Quran. Nah, ini nanti itu tadi ada beberapa pengecualian. Kemudian sesuatu yang terdapat asmanya Allah. Jadi enek kalung, sing kalunge iki mung enek tulisannya Allah, enek tulisannya Muhammad. Maka ini nanti ya tidak boleh diletakkan di tempat yang, atau tidak boleh dibuang di tempat yang hina, di gua neng joglangan utawa di gua neng peceren utawa lebih-lebih engko resno di napa niku dideleh ning teletongan. Nah, ini sama halnya dengan menghina. Ini nanti kalau ada unsur istighfaf atau merendahkan, maka nanti juga menjadikan kufur. Dan itu beberapa catatan yang berhubungan dengan Quran, ilmu syar'i dan ismullah. Au yultahu, iki dawa keterangan iki kok. Walau tahiran kabeh saya mufatih. Ndi mang? Au yultihu utawa nggopaki sapa wong. Utawa nggopaki sapa wong zalika ing mengkono-mengkono kabeh. Mengkono-mengkono kabeh ya Quran, ilmu syar'i, sesuatu yang terdapat asmanya Allah. Binajisin kelawan najis. Binajisin kelawan najis walau makfuan senajan iku kang den makfu apa anhu najis. Walau makfuan senajan iku kang den makfu apa anhu najis. Kemudian selain yang menyebabkan kufur, yaitu membuang sesuatu di tempat yang hina, yang menjijikkan, membuang atau melempar, juga menjadikan kufur, yaitu ketika semuanya itu dari Quran, ilmu syar'i, sesuatu benda yang ada asmanya Allah, asmanya malaikat, asma nabi, ini nanti diberi najis, diolet-oleti najis. Napa niku? Ditempleki najis napa bahasane? Diolet-oleti najis. Dadi umpama enek napa niku jenenge enek kaligrafi, enek tulisane Allah utawa enek Quran. Quran iki mau ujug-ujug dheke ndilat apa? Kok ndilat? Dudul telek lencung rono ditemplekne ning gone Quran. Nah, maka ini juga secara otomatis atau secara hal seketika itu dia dikatakan kufur, karena hal itu adalah menghina Quran. Lah sing ora najis napa niku jenenge menyebabkan kufur, apa maneh kok ditemplekne apa ditempeli karo najis. Utawa meratakan utawa nggopaki ngregeti masjid dengan sesuatu yang najis, nguyuh ning masjid, utawa nggawa botol diseni uyuh mlebu masjid rono diuncali ning masjid. Nah niki jenenge kan menajisi, bahasane penak, menajisi masjid dengan sengaja. Maka hal ini secara mutlak ini juga menjadikan kufur, karena ada unsur merendahkan. Ya takhudz dzalika masjidan binajisin walau ma'fuan anhu, meskipun yang digunakan untuk mengotori Quran, untuk mengotori ilmu syar'i, atau bahkan untuk mengotori masjid, itu adalah sesuatu najis yang hukumnya makfu. Bener sih? Wa ka'ayung kira nubu, wa ka'ayung kira lan kaya yen to ngingkari sapa wong
Waka ayung kira lan kaya yen to ngingkari sapa wong nubuwata nabiyin ing dadi nabine nabi. Waka ayung kira lan kaya yen to ngingkari sapa wong nubuwata nabiyin ing dadi nabine nabi. Ing dadi nabine nabi. Nubuwata nabiyin ing dadi nabine nabi. Nubuwata nabiyin ing dadi nabine nabi ajma'a kang ujmi'a kang den sepakati sapa alaiha nubuwah. Ujmi'a kang den sepakati apa alaiha nubuwah. Au ing zalu kitabin utawa oleh den turunake kitab. Au ungzila kitabin utawa oleh den turunake kitab. Kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ujmi'a alaiha. Kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ujmiha alaiha. Kataurati kaya Taurat wal Injili lan Injil. Wa Zabur lan Zabur, wa Zaburi Dawud lan Zabure Nabi Dawud. Wa suhufi Ibrahim lan mushafe utawa sahifae Nabi Ibrahim alaihi wassalam. Au ayatin utawa ngingkari ayat. Au ayatin utawa ngingkari ayat minal Qur'ani saking Qur'an. Minal Qur'ani saking Qur'an mujma'an kang den sepakati apa alaiha ayat. Au ayatin utawa ngingkari utawa kaya ngingkari ayat. Au ayatan utawa ngingkari ing ayat, ayatan. Napa niku wis pedhot karo ngarepe. Au ayatan utawa ngingkari ing ayat minal Qur'ani saking Al-Qur'an mujma'an kang den sepakati apa alaiha ayat. Kal muawwidhataini kaya muawwidhatain niku a'udzubillah. Napa niku? Qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas. Niku al muawwidhatain. Au yungkiru utawa yen to ngingkari sapa wong. Au yungkira utawa yen to ngingkari sapa wong wujuba wajibin ing wajibe perkara kang wajib. Wujuba wajibin ing wajibe perkara kang wajib, mengingkari wajibnya sesuatu yang diwajibkan. Au nadba mandubin utawa sunate perkara kang den sunatake. Au nadba mandubin utawa sunate perkara kang den sunatake. Au tahri ma haramin utawa harame perkara kang den haramake. Au tahri ma haramin utawa harame perkara kang den haramake. Au tahlila halalin utawa ngalalake perkara kang halal. Utawa iya Mang. Oh, kairu lek maknane. Nadaba mandubin ing sunate perkara kang den sunatake. Au tahrima haramin utawa ngingkari harame perkara kang den, bener ya? Utawa ngingkari harame perkara kang haram. Au tahlila halalin utawa halale perkara kang den halalake. Ujmi kang den sepakati apa alaiha kabeh. Ujmi'a kang den sepakati apa alaiha kabeh. Wa ulima lan den weruhi minadini saking agama. Wa ulima lan den weruhi minadini saking agama daruratan hal kelawan mesti. Daruratan kelawan mesti. Karokaatin kaya rokaat min ihdal maktubati. Karokaatin kaya rokaat min ihdal maktubati saking salah sijine pira-pira salat fardu. Karokaatin kaya sak rokaat min ihdal maktubati saking salah sijine pira-pira salat fardu.
wa shaumi ramadhana lan poso Ramadan, wa karawatibi lan kaya salat rawatib, wa sholatil idi lan salat id, wa kasyurbil khamri lan kaya ngombe arak. Niki contoh seki. Wa kasyurbil khamri lan kaya ngombe arak, mengingkari haramnya minum arak. Wa zina lan zina, wal liwati lan liwat. Liwat itu napa niku jenenge berhubungan dengan lewat dubur. Wa wata'il haidi lan wati ing wadon kang haid. Wa wat'il haidi lan wati ing wadon kang haid. Perempuan yang istri sedang haid, diajak berhubungan suami istri, nah niku haram, kok diingkari bisa menjadikan kufur. Wa idza'i muslimin lan ngelarani wong muslim. Wa idza'i muslimin lan ngelarani wong muslim, wa akhdhi muksin lan ngalap besel. Napa niku pungutan liar, pungli. Wa akhdhi muksin lan ngalap besel. Sing contone sing diingkari nih Mas. Wa akhdhi muksin lan ngalap besel, wa riba lan riba, wa riswatin lan besel utawa sogokan. Wa riswatin lan besel, wa sholatin lan sholat bila wudu'in kelawan tanpa wudu. Wa kalbai lan kaya adol lan kaya dol tinuku. Wa kalbai lan kaya dol tinuku, wa nikahi lan nikah. Wa nikahi lan nikah. Bahwasanya kalau yang sebelumnya tadi adalah contoh-contoh kufur dengan sebab perbuatan, jadi melempar Quran di tempat yang menjijikkan itu kan perbuatan ya. Nah, perbuatan itu tanpa ada niat kufur, secara otomatis dia kufur. Jadi gak usah ngenteni niat, dengan dia melempar itu perbuatannya itu menjadikan kufur meskipun tidak ada niat kufur. Kalau yang contoh i'tiqad bagaimana? Contoh yang i'tiqad keyakinan adalah yaitu ketika ada orang yang mempunyai i'tiqad, mempunyai keyakinan, mengingkari wajibnya perkara yang wajib. Jadi enek perkara sing wajib diingkari, enek salat 5 waktu niku maklum itu dihukumi wajib dalam agama, terus diingkari adalah salat 5 waktu itu gak wajib. Utawa salat luhur iki gak wajib, sing wajib mung salat Jumat tok. Umpamane dia i'tiqad seperti itu, maka bisa menyebabkan kufur meskipun dia salat 5 waktu. Jadi meskipun salatnya genep ya, meskipun dia salat niku genep, tapi lek i'tiqadnya seperti itu, punya i'tiqad bahwasanya salat 5 waktu itu ada yang tidak wajib, berarti dia mengingkari sesuatu yang seharusnya wajib, bisa menjadikan kufur. Kemudian ka'ayung kira nubuwatan nabiyin. Oh, pertama nubuwatan nabiyin. Atau mengingkari menjadi nabinya seorang nabi yang disepakati menjadi nabi. Mengingkari bahwasanya ada nabi yang disepakati oleh ulama bahwasanya itu memang nabi, tapi dia mengingkari. Contohnya enak wong gak percaya bahwasanya Adam adalah nabi. Oh, Nabi Adam itu bukan nabi, dia hanya manusia pertama. Kalau punya keyakinan seperti ini, i'tiqad seperti ini, maka seketika itu dia kufur. Tapi yang disepakati ya, jadi nenggone napa niku? Nenggone Aqidatul Awam, nenggone hum Adamun Idrisun Nuhun. Apa niku? Hum Adamun Idrisun Nuhun Huduma dan seterusnya niku. 25 nabi ini adalah nabi-nabi yang disepakati memang menjadi nabi. Kalau nanti masih khilafiyah tentang statusnya sebagai nabi, contohnya kayak Nabi Khidir. Nabi Khidir ning Nadhoman niku masuk mboten? Masuk mboten Mas Soleh? Mboten ta?
Kalau Nabi Khidir, kita sering menyebutkan Khidir itu sebagai nabi ya. Tapi itu adalah khilafiyah. Ada yang mengatakan seorang laki-laki yang solih, ada yang mengatakan sebagai seorang nabi. Kalau diingkari, oh Khidir itu bukan nabi, itu hanya waliullah. Nah ini tidak sampai terjadi, tidak menyebabkan kufur. Tapi kalau yang 25 nabi itu yang wajib kita yakini, yang wajib kita ketahui, ini nggak oleh diingkari. Mulai wajib mengetahui minimal 25 nabi. Jadi 25 nabi itu yang wajib kita ketahui, tidak boleh diingkari. Diingkari salah satu dari 25 itu, ya otomatis menjadikan kufur. Kemudian kalau ada yang mengatakan syaratnya nabi itu adalah laki-laki, itu juga ada sebagian ulama ada yang mengatakan seperti itu. Tapi dalam penjelasan yang lain disebutkan bahwasanya ada yang mengatakan yang menjadi syarat laki-laki itu bukan syaratnya nabi, tapi itu merupakan syaratnya rasul. Berarti orang-orang perempuan yang diceritakan dalam Al-Quran menurut pendapat itu adalah nabi. Contohnya Maryam, Siti Maryam itu menurut Imam Qurtubi adalah seorang nabi. Karena menurut beliau yang dinamakan yang disyaratkan laki-laki itu bukan nabi tapi rasul. Jadi kalau rasul harus laki-laki, tapi nabi tidak harus laki-laki. Maka seperti halnya Maryam itu menurut Imam Qurtubi adalah di dalam tafsirnya itu dikatakan sebagai seorang nabi menurut pendapat beliau. Kemudian Siti Asyah, istrinya Fir'aun, Asyah istrinya Fir'aun ya, istrinya Fir'aun ini juga menurut beliau juga seorang nabi, tapi bukan rasul, karena menurut beliau yang disyaratkan laki-laki itu adalah rasul. Kemudian yang termasuk yang khilafiyah disatakan sebagai nabi Dzulqarnain. Dzulqarnain itu juga disebutkan dalam Quran, tapi di situ khilafiyah, ada yang menyatakan sebagai nabi, ada yang menyatakan sebagai seorang yang sholih. Terus sinten malih niku? Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim kan ya diceritakan dalam Al-Qur'an ya. Nah, itu meskipun disebut dalam Al-Qur'an tapi status sebagai nabi atau bukan itu juga khilafiyah. Maka karena tidak disepakati, mengingkari bahwasanya tidak mengakui bahwasanya Luqman Hakim, bahwasanya Khidir, kemudian Dzulqarnain bukan nabi, ini tidak menyebabkan kufur. Kecuali mereka-mereka yang disepakati memang statusnya sebagai nabi, Nabi Adam, Nabi Nuh, kemudian Ibrahim dan seterusnya. Kemudian diturunkannya kitab tidak mengingkari, contohnya enten ya. Turun di mana nih? Jadi intinya mengingkari terhadap nabi, mengingkari terhadap kenabiannya orang-orang yang disepakati sebagai nabi, ini nanti menjadikan kufur dengan sebab iktikadnya sendiri. Kemudian inzala kitabin, mengingkari bahwasanya ada 4 kitab itu tidak ada yang ingkar niku gak percaya. Kitab Injil yo ora enek niku gayane wong Yahudi umpamane. Allah tidak pernah menurunkan Injil, tidak pernah menurunkan Taurat. Maka iktikad seperti ini menjadikan kufur. Meskipun percaya dengan Quran, tapi jika mengingkari turunnya Injil, turunnya Taurat, menjadikan kufur. Atau mengingkari dari ayat Quran yang disepakati sebagai Al-Quran, yang disepakati bahwasanya itu adalah masuk kategori Quran. Pengecualiannya adalah basmalah. Kalau basmalah itu kan khilafiyah ya. Basmalah itu ada yang mengatakan menurut mazhab Syafi'iyah kan basmalah termasuk Al-Quran. Dalam mazhab yang lain ada yang mengatakan bahwasanya basmalah bukan Al-Quran, bukan termasuk dari Fatihah. Kalau seperti itu berarti menyatakan bahwasanya
bismillah bukan termasuk dari Al-Qur'an, ini boleh. Artinya tidak menyebabkan kufur. Kemudian kalau disepakati sebagai kategori Al-Qur'an, contohnya surat Al-Mu'awwidzatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, kok ini diingkari, oh iku duduk Quran, iku hadis umpamane, atau dia mengingkari, pokoknya intinya dia mengingkari itu bukan Quran, maka nanti dengan keyakinan seperti itu menjadikan dia kufur. Kemudian mengingkari sesuatu yang wajib, enek perkara sing wajib dhek gak percaya. Salat 5 wektu diomongne diyakini mung enake 4, enake 3. Atau mengingkari sunnahnya sesuatu yang disunahkan. Enek napa niku jenenge mengingkari perkara sunnah itu diingkari bahwasanya itu bukan kesunahan. Contohnya salat rawatib. Salat rawatib itu adalah salat yang disunahkan. Dia ingkar ora enek salat sunnah rawatib iki gak enek. Maka keyakinan seperti itu menjadikan kufur. Tahrimah haramin, mengharamkan sesuatu, mengingkari sesuatu yang diharamkan. Zina itu haram, bidaruri kabeh wong ruh. Gak usah wong ngaji niku lek diomongi zina haram menurut Islam mesti ngerti. Dhek gak percaya. Nah, ini dengan keingkaran seperti itu menjadikan kufur. Tahlilah halalin, enek perkara halal diomongno ora halal, nikah kabeh wong ya ngerti lek niku halal. Kemudian makan no contohnya kok kalbai jual beli itu juga sebuah akad yang diperbolehkan, kok diingkari, oh jual beli itu haram, nikah itu wajib. Nah, ini nanti dengan mengingkari hal yang seperti itu menjadikan kufur. Au yungkira utawa yen to ngingkari sapa wong, au yungkira utawa yen to ngingkari sapa wong ijazal Qur'ani ing dadi mukjizate Al-Qur'an. Au yungkira utawa ngingkari sapa wong ijazal Qur'ani ing dadi mukjizate Al-Qur'an. Au suhbata Abi Bakrin utawa dadi sahabate Abu Bakar radhiyallahu anhu. Awil biksa utawa tangi saking kubur, ngingkari anane tangi saking kubur. Awil biksa utawa tangi saking kubur, awil jannata utawa ing swarga, awin nara utawa ing neraka. Awil biksa utawa tangi saking kubur, awil jannata utawa swarga, awin nara utawa ing neraka. Kemudian dia mengingkari ijazal Quran, bahwasanya Al-Quran itu bukan mukjizat. Dia beretikad seperti itu, maka menjadikan kufur. Utawa tidak percaya bahwasanya Abu Bakar, Umar termasuk sahabatnya Nabi. Nah, niku wis maklum bidaruri kabeh wong roh. Maka nanti jika tidak diakui, ini nanti menjadikan kufur juga. Awil biksa, tidak percaya adanya dibangunkan dari alam kubur semua manusia, semua makhluk hidup setelah kiamat ini nanti oleh Allah akan dibangunkan dari kuburnya untuk menuju mahsyar, untuk dimasukkan surga atau dimasukkan neraka. Gak percaya. Jenenge urip lah seneng dunya, mati ya wis entek, wis gak enek urip meneh. Kalau ada i'tikad seperti itu menjadikan kufur. Awil jannata awin naro atau surga dan neraka. Karena ini adalah semua ini adalah keterangan-keterangan yang sudah disepakati kesohihannya. Nah, ini termasuk napa niku proses dari kita meyakini terhadap Rasulullah. Ini bentuk napa niku bentuk kita sebagai pengakuan kita terhadap dua kalimat syahadat. Nanti asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lek nekseni meyakini bahwasanya Muhammad itu adalah Rasulullah, berarti semua yang disampaikan oleh Nabi Muhammad harus kita yakini. Lah sing sahih yang napa niku yang disepakati ya termasuk bangun dari alam kubur, adanya surga, adanya neraka. Niki yang disepakati oleh ulama wis keterangannya jelas, maka mengingkari itu menjadikan kufur.
yukdzibau lan kaya yen to nggorohake sapa wong nabiyan ing nabi nggih nabiyan au yukdzibau utawa yen to nggorohake sapa wong nabiyan ing nabi atau tidak meyakini nabi yang wajib yang statusnya disepakati sebagai nabi. Au yastakhifa utawa milang-milang ina sapa wong. Au yastakhifa utawa milang-milang ina sapa wong bihi kelawan nabi. Au yastakhifa utawa milang-milang ina sapa wong bihi kelawan nabi au bimalakin utawa kelawan malaikat. Au bimalakin utawa kelawan malaikat. Au yasubuhuma utawa misui nabi lan malaikat. Au yasubuhuma utawa misui nabi lan malaikat. Utawa misui nabi lan malaikat walau ta'ridon senajan meliringi. Walau ta'ridon senajan meliringi. Meliringi niku tidak secara sholih. Au yakdzafa utawa yen to ndalih sapa wong menuduh. Au yakdzafa utawa yen to ndalih sapa wong Aisyah ing Aisyah radhiyallahu anha. Au menuduh zina ya. Qadzaf niku menuduh zina. Au yadai utawa ngaku-ngaku sapa wong anubuwata ing dadi nabi. Au yadai utawa ngaku-ngaku sapa wong anubuwata ing dadi nabi. Au yusaddiqa utawa yen to benerake sapa wong. Au yusaddiqa utawa yen to benerake sapa wong muddaiha ing wong kang ngaku-ngaku nubuwah. Au yusaddiqa utawa yen to benerake sapa wong muddaiha ing wong kang ngaku-ngaku nubuwah. Kemudian yang termasuk menjadikan kufur adalah merendahkan atau menghina nabi atau menghina malaikat. Menghina nabi atau menghina malaikat. Contohnya alah Muhammad ya biyen tukang angon wedhus loh. Dia berkata seperti itu karena bukan untuk menceritakan sejarah tapi tujuannya memang menghina nabi. Meskipun kenyataannya memang Nabi itu diceritakan sebagai pernah mengembala kambing, tapi tujuannya ngino, istighfar ya menjadikan kufur. Jadi ini kalau memang ada niat istighfar atau malaikat sama saja menghina malaikat. Oh, kalau enek malaikat rene metuki aku tak pancal. Malaikat Israel kok rene ya tak pancal tak pisui. Niki kan menghina dia. Ketika menghina seperti ini, merendahkan seperti ini, maka dia menjadi kufur. Au yasubuhuma memisui nenggone nabi utawa misui malaikat berkata kotor kepada nabi atau kepada malaikat walau ta'ridon meskipun tidak secara langsung. Sawakmu umate tukang ngupeni wedhus kok. Jadi menghina atau misui orang itu, umate wong tukang angon wedhus. Tujuane misui nabi. Niki kan lek misui kan gak sengaja to, padha karo awakmu anake begegek. Niki kan sing dilokne anake tapi padha karo ngelokne wong tuane. Niki ya padha, takrid seperti ini juga menjadikan kufur. Jadi misui ora kudu langsung. Atau menuduh Aisyah adalah sebagai perempuan yang pernah berzina. Niki ya juga kufur, mulai enek hadis ifki barang itu. Atau mengaku menjadi nabi. Jadi wali gurung karuan kok dadi nabi. Jadi kalau ada orang mengaku menjadi nabi, wis niku gak usah dipercaya. Karena memang nabi yang terakhir itu adalah Nabi Muhammad. Setelah itu tidak akan ada nabi lagi yang akan diutus, gak enak pisan. Orang tidak mengaku tapi percaya enek wong ngaku terus no melu-melu.
Enek wong ngaku-ngaku aku adalah nabi. Oh iya ya wong niku pancen nganu kok iso mabur, iso jaduk ngene. Wah nabi tenan niku. Ketika ada orang mengakui setelah Nabi Muhammad itu ada nabi lagi, enek wong ngaku-ngaku dadi nabi rono dheke percaya, kepercayaan ini menjadikan dia kufur. Sapa kae sing ngaku-ngaku dadi nabi Jawa Barat ya enek ya. Nah, itu pengikutnya itu juga menjadi kufur. Meskipun napa niku dia tidak mengaku tapi dia membenarkan ada nabi setelah Nabi Muhammad itu menjadikan kufur. Aisyah wa ka'ayyardo lan kaya yen to ridho sapa wong bil kufri kelawan kufur. Wa ka'ayyardo lan kaya yen to ridho sapa wong bil kufri kelawan kufur ka ikrahi muslimin kaya meksa wong Islam. Ka ikrahi muslimin kaya meksa wong Islam alaihi ing atase kufur. Alaihi ing atase kufur. Ridho terhadap kekufuran ini nanti juga menjadikan kufur. Contohnya niki ka ikrahi muslim enek wong Islam dikon kufur, awakmu nganu ta usah melu Islam ke lho mlebu agama kae lho. Kowe lek awakmu gelem mlebu kae diwehi bantuan dadi sugih kowe. Ngongkon kancane ngongkon utawa meksa kancane kon mlebu agama liya niki dengan dia menyuruh itu namanya adalah ridho bil kufri. Iki engko ya iso ndadekne kufur. Au isyaratihi utawa isyarai muslim. Au isyaratihi utawa isyarai wong. Au isyaratihi utawa isyarai wong alaihi ing atase muslim bihi kelawan kufur. Au isyaratihi utawa isyarai wong alaihi ing atase muslim bihi kelawan kufur. Au isyaratihi utawa isyarai wong. Au isyaratihi utawa isyarai wong ala kafirin ing atase wong kafir. Ala kafirin ing atase wong kafir bi alla yuslim. Gambare tegese aja bi alla yuslim tegese bi alla yuslim gambare yen to ora manjing Islam sapa kafir. Bi alla yuslim gambare yen to ora manjing Islam sapa kafir. Wa illam yastashirhu senajan ora isyarah sapa wong ing kafir. Wa ilam yastashirhu senajan ora isyarah sapa wong ing kafir. Senajan ora isyarah sapa wong ing kafir. Wakaman italkini kafirin lan kaya nyegah mulang wong kafir. Wakaman italkini kafirin lan kaya nyegah mulang wong kafir. Lan kaya nyegah mulang wong kafir. Kalimatal islami ing kalimat Islam. Kalimatal islami ing kalimat Islam. Idza talabaha ing dalem nalikane nuprih sapa kafir ing wong. Idza talabaha ing dalem nalikane nuprih sapa kafir ing wong minhu saking wong. Minhu saking kalimat al-islami idza talabaha nalikane nuprih sapa kafir ing kalimat al-islam. Ing dalem nalikane nuprih sapa kafir ing kalimat al-islam minhu saking wong. Wastimhaluhu lan nyerantekake. Wastimhaluhu lan nyerantekake. Lan oleh nyerantekake wong. Wastimhaluhu lan oleh nyerantekake wong minhu saking talqin. Minhu saking talqin walau saatan senajan sak jam.
walau saatan senajan sak jam utawa sediluk sak mangsa. Bi khilafi du'ai kelawan nulayani donga. Bi khilafi du'ai kelawan nulayani donga binahwi la razaqahullahul iman kelawan contoh la razaqahullahul iman. La razaqahu muga-muga ora paring rezeki ing kafir. La razaqahu muga-muga ora paring rezeki ing kafir sapa Allahu Allah. Sapa Allahu Allah al imana ing iman. Al imana ing iman. Au salabahu utawa ndedel sapa Allah ing iman. Au salabahu utawa ndedel sapa Allah ing iman an fulanin saking fulan al muslimi kang Islam. Au salabahu utawa ndedel sapa Allah ing iman, ndedel niku mencopot. Au salabahu utawa ndedel sapa Allah ing iman an fulanin saking fulan al muslimi kang Islam. In aroda lamun ngarepake sapa wong. In aroda lamun ngarepake sapa wong tasdidal amri ing bangetake perkara. Tasdidal amri ing bangetake perkara lar ridho ora krana ridho. Lar ridho ora krana ridho bihi kelawan kufur. Lar ridho ora krana ridho bihi kelawan kufur. Jadi ketika ada seseorang yang napa niku jenenge menyuruh temannya untuk kufur, awakmu mlebu umat liya ae, kono nek bantuane. Ini berarti mendorong orang lain untuk masuk agama lain. Niki ya ndadekne kufur. Atau dia berisyarah supaya orang lain ini mau keluar dari Islam. Jadi orang ngomong tapi isyarah tok. Niki ya iso ndadekne kufur. Atau mencegah orang lain ngomongi wong liya utawa memberi orang lain yang ingin masuk Islam supaya tidak masuk Islam. Jadi enek wong kafir arepe mlebu Islam terusno diomong ya lah ora usah mlebu Islam wis panggao ning panggao netepi agamamu gak usah Islam-islaman. Dengan dia berbicara seperti itu, dia menjadi kufur karena ridho bil kufri. Utawa isyarah, enek wong ngarepe mlebu Islam pengen waras ditungtungi. Niki kan ngeden-ngedeni supaya wong liya sing arepe mlebu Islam ben gak mlebu Islam. Ini juga menjadikan kufur. Jenenge ridho bil kufri. Utawa napa itu ada orang yang meminta untuk dibimbing masuk Islam disemayani nyemayani wong sing arepe mlebu Islam. Dadi lek enek wong pamit arepe njaluk warah arepe mlebu Islam ndang dituntun syahadat. Aja ngenteni undangan sih, oh sesuk Jumat Jumatan engko ben enek seksine akeh. Wong syahadat ora mbutuhne seksi. Paham ya? Jadi ketika ada orang yang ingin masuk Islam, maka seketika itu harus segera dituntun untuk membaca syahadat. Aja ngenteni engko gak oleh. Nyerantekne menunggu saja ini sing ngongkon iki lho ya iso ndadekne kufur. Napa? Bukan apa-apanya tapi dia itu ada napa niku jenenge ada perasaan ridho bil kufrinya itu sing ndadekne niku dia itu ridho. Alah kufur kuwi terus nosik engko ngenteni sedina kas. Padha karo muni ngono lho ya. Tutup resik lakmu kufur ngenteni seminggu kas, kok seminggu kas engko tak golekne seksi sing akeh ben roh lek awakmu mlebu Islam lho. Padha karo muni ngono. Dadi menyuruh orang untuk menunggu napa niku syahadate ngenteni engko niku namanya ridho bil kufri dan orang yang punya sifat seperti itu bisa menjadikan dia kufur. Jadi pemane pengen roh disekseni ya disahadati sik baru kuwi lagi ngundang wong dituduhne iki lho syahadat. Niki lho mlebu Islam boleh. Nah, dadi lek enek sing njaluk syahadat langsung kudu ndang ditandangi. Masya pas enek wong ceramah pas nalika khutbah kok enek wong arepe mlebu Islam
niat sekali niat ndang langsung dituntun. Gak oleh engko-engko. Paham ya Mas nggih? Jadi ketika hal itu dilakukan artinya dhek iki mengko enek wong njaluk mlebu Islam ke didendeni supaya gak mlebu Islam utawa dipenging utawa menunda ada orang masuk Islam, ini bisa menjadikan kufur karena unsurnya adalah ridho bil kufri, ridho terhadap kekufuran seseorang. Jadi unsurnya ridho iki nggih, ana wong kufur dhek ridho niki menjadikan dia kufur. Lah wis kufur terusno sik ngenteni sesuk lek mlebu Islam gak apa-apa. Padha karo ngono nggih, ora apa-apa. Ya lek urip lek terusno jujuk mati. Nah, ini yang menjadikan kufur ada unsur ridho bil kufri. Kecuali kemudian bikhilafi doa binahwi la razaqallahul iman, dikecualikan itu ketika berupa doa. Jadi enek wong kafir growegeten, enek wong kafir growegene terusno wong Islam iki mengdonga, muga-muga saking wong iki gregetne mlebu Islam paling ya enek manfaate, muga-muga karo Gusti Allah ora diwehi iman, muga-muga ora sampai mlebu Islam. Artinya dia berdoa seperti itu saking gregetene, ora mergo ridho bil kufrinya. Lek pancen niatnya seperti itu, ini nanti tidak menyebabkan kufur. Ngerti bedanya nggih? Jadi kalau di makom doa itu karena unsurnya karena bukan ridho bil kufri, tapi unsurnya adalah gregeten banget nih wong napa niku jenenge saking gregetne wong kafir iki meng wis muga-muga ora sampai mlebu Islam, wis bahaya mlebu Islam. Banget nih wong niki wau. Nah, maka doa yang seperti itu tidak menyebabkan kufur. Jadi karena itu bahasanya kan tasdidal amri lar ridho bihi. Utawa enek wong Islam ya geruwegetne. Dadi wong Islam ngisi-ngisi masake kiai, macake santri tapi kok nglakoni zina ning ngarepe wong akeh ngisi-ngisi wong Islam umpamane. Sehingga dia terus muga-muga menisan dadi wong murtad pisan. Donga sing kaya ngene iki bukan karena niatan dia itu ridho bil kufri, tapi krana banget nih lek dhek mangkel ini tidak menyebabkan kufur. Jadi kalau contoh awal tadi itu adalah unsur kufurnya karena ridho terhadap kekufuran seseorang. Dadi enek wong arepe mlebu Islam dialang-alangi, alah gak apa-apa, ning anu ngoten nggih, wis ora apa-apa awakmu kufur gak apa-apa. Kaya dhek niku kaya macak pangeran ae. Ngoten. Oh kaya macak pangeran ae. Ora apa-apa wis sesuk-sesuk elek syahadat ya. Awakmu lho, lah matine kapan? Gak sesuk mati lho. Pomone diterusne kan padha karo omong ngono kuwi lho nggih. Kaya macak pangeran malah. Jadi dengan keridhaan dia terhadap kekufuran orang lain, ini nanti bisa menjadikan dia kufur. Jadi napa ini unsurnya adalah ridho bil kufrinya. Bikhilafi doa. Wa kayya fadilal wali ala nabi wallahu a'lam bishawab.